Wah, dalah. Wis suwe nggonku lelumban ana tengahing segara. Wetengku luwih padatan akeh. Iwak yu, iwak nus, iwak lodan iki kok babar pisan ora ketok. Wah, ketap-ketap ning dhuwur kae apa kae? Kate kaya dara, ora rentengan. Tak serot mlebu nang jroning wadukku ya. Senggono gya cumangkah meker meris yungking sanasak bari sing wadya tandang riwut gegirisi wah wareg saknalika aku iki mau bangsane ngopo renteng-renteng nepapat sedot mlebu ning jroning wetengku. Terus. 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 Iki kok peteng ya, Terus. Mau pading ngono lho. Saiki kok peteng. Ambuh. Terus, iki teng grandul iki apa ya? Lah sing ngerti sapa? Iki ngisor ki teng grandul kok melenyek iki. Wah iki apa to ya? Ning jero weteng kok. Rumangsaku teng selemet. Wong panganan dimplok. Kok malah ketoke kok teng keruntel. Darana man. Apa nolo garek? Niki tek peteng mentek pundi niki? Ana jroning peteng buta. Lho! Peteng buta. Iya. Truk. Kene jroning wetenge buta. Gong. Kene jroning wetenge buta. Alah, kek kepiye? Waduh. Nek ngono, oh iki ati truk iki. Iya, iki ati, iki babat, iki iso. Terus kene iki apa ya truk kene? Iki ngopo to ya kok kok nguwet-uwet nggon kono. Wah kok ora penak men aku mangan iki mau tak minggir aku. Wah Dutane Narendra Tama Narpati ing Pancawati Bathara Sri Rama Badra angutus putra Hanjani Anuman Gya piniji wah
Tak pikir-pikir apa iki mau dudu panganan yo. Apa bangsane ngopo dipangan kok dadi nyangweteng kok ora kepenak. Iki kok malah neng gulu kok keri-keri. Iki apa kok ora penak men wah nek tak utahke mbebayani iki. Ah. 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 Wah. Ah. Ah, up. Wah. Wah, up. Wah. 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 Jinawung kendang suling anu manangi dong kidung werlan saraba swara rum runtut arara sing kidung ngembat tembat tembungnya wah adalah iki bangsane ngopo wujute putih memplak aku bangsane iwak. Kowe ya iwak ana tengahing segara. Iya. Kowe iwak apa? Aku iwak wagal. Iwak wagal. Iya. Sing cilik kuwi urang. Urang. Lobster. Aku iki rajane lobster, ngono. Sing dhuwur kuwi welut. Apa? Welut. Welut. Sing mburi kuwi ya iwak-iwak. Iwak apa? Rawon. Rawon. Hah? Iwak kali. Oh. Iwak banyu. Heeh. Aku pecel lele. Aja nganggo pecel ya. Oh, surah. Ora. Mengko dhisik. Aku ora percaya yen kowe kuwi bangsane iwak. Persajan wae kowe bangsane ngopo? Aku iki Wanara. Aku iki Wanara dutane Sri Rama Wijaya. Wah, ora gajar ah. Lah dalah. Layak to layak tak pangan ngleleki gulu. Kowe bangsane ngopo? Yen aku iki bangsane yaksa, bangsane buta. Sopo kang dadi aranmu? Kowe takon karo aku. Aku Dityakala Wil Kataksini. Sapa terus Wil Kataksini? Wil iki buta. Katak iki kodhok. Oh. Iki buta kodhok. Heeh, bentuke ora wis kaya kodhok to. Oh, iya ya. Truk apa? Buta kok ngono kuwi nek nganggo masker no kira-kira. Ayo guyu wae. Maksane kindang melu guyu apa dagli kowe apa? Kaya nanggap-nanggap apa. Lah ya gumunku kagungane corong kuwi lho. Ki merengangah kaya ora san dadak kakean cerewet. Kowe mau to sing anggere tak utahke bali mlebu neh. Heeh. Lah nek jero anget e. Anget e. Aja ngalang-alangi karo aku. Aku bakal manjing marang negara Ngalengka. Oh, lah dalah.
yen Kataksini isih urip sengara kowe iso mlebu kraton Ngalengka. Pancen aku pajeneman Ngalengka sing ditandur sing kon ngreksana jroning segara. Ayo manuta dene iki saning daratan kowe dadi panganku. Maju kepara ngarsa legane ati. Kokop ketemu madak suwek pet ilang nyawamu wis. Wah, yeah. Wah. Mati Kataksini. Waduh, jan. Mudar, Truk. Mati tenan Jogong. Buta sing bentuke kaya kodhok. Wah, kuwi dibumboni suwike enak. Suwike kaya kodhok dimangsak. Wandamu ku buta. Nala Gareng Petruk Bagong. Nggih, Den. Iki gandeng cedhak karo kraton Ngalengka. Supaya ora ngribeti kowe ngenten ana ning kene, kowe nunggu sak tekaku. Lho, rak ngono ta saiki. Wis. Bareng cedhak karo warung, cedhak pasar jek lunga dhewe. Kancane ditinggal. Sampeyan niku ora perkara kuwi. Kowe ngenten ana kene. Aku tak golek sisik melik. Mengke sampeyan bali ora ngomong iku lho, ora. Kowe kuwi sing ngetutke laku jantraku. Arep kok piye wae? Kowe ya tak labuhi. Aku slamet, kowe slamet. Aku mati ya jembuh kowe. Nalarmu bakal piye? Nggih, pun. Nderek, pun. Kula tengah mriki nggih, Gus.
Oh,